Velocity-an, Velocity. Semua. Iya disawer. Ayo Mas Chandra. Yo. Segaring budaya. Adep nang syuting Mas, adep nang syuting. Maju. Kerikis satu udah kerikis saya suwe antar klutuke aku warika apa tahan dirasakno ya eman Ayo Mas Adit, Mas Taufik, Mas Chandra. dari seru Riko Tanisa aku ojo di kelangan ayo mas jodoh sing bakal liya ya goyang mas Osi bersama Sekaring Budaya BR Audio MDS Production. Mantap bro. Urindo Mas Menganting Gresik Jawa Timur Indonesia. Ayo, Velocity-an ya. manis kurang manis tambahi gula wes yo di kowe kirising guna kari manis kurang manis tambahi
nglebokno ta aku sing nglebokno Mas. Sapa sing nglebokno iki? Si bakain nglebokno Mas Taufik. Ayo Mas. Ayo rek. Hop. 1, 2, 3. Ayo Tasya. Kari manis, kurang manis tambahi gula. Wes yo wes, hati pengen opo kerasa. Mane lagi-lagi, ayo Mas. Yo. 1, 2, 3. Lebokno Mas. Siji. Enak Mas, mantep Mas. Siji, loro, lebokno Mas. Ayo Tasya. Yo. Kari manis, kurang manis tambahi gula. Ayo Dik. Mas Taufik. Ayo Mas. Jos. Enak Mas. Iya. Ayo. Iya Mas. Ayo Tasya. Get Dek. Kari manis, kurang manis tambahi gula. Matur suwun.